Iki anu Pak Pur. Nggih. Iki manten wedoke niki rencang kula sekolah SMK. Oh, nggih, ngoten. Nggih, Mbak Vina. Mbak Vina. Budi Bayu Mbak Vina kali Mas Dimas ya, Mas Nggih. Dimas. Selamat menempuh hidup baru ya, Bes ya. Tak dongakno dan duwe anak 5. Oh, krungu. Pak Min, sanggup beda 5 nggih. Apa kurang 5? Ayo, jalur apa Pak? Iki pengiri kemanten. Ayo, nggih monggo mbok menawi nggih. Ayo monggo Barita dipun kei sing rancak-rancak Barita. Lagu gak perlu sing angel-angel. Ora. Gampang ae. Apa maneh sing senengane wong soso iki biasa iki. Gimana wenten pamundutan? Iki. Apa aku rono? Takon sing Jene nggih ngoten. ngoten iki. Ora apa-apa. Kula nantos teng mriki Pak Pur. Nggih, beres. Budi niki wong warga soso iki senengane nyawer kok temen to. Nggih, heeh. Engko matur-matur nggih matur sembah nuwun channelipun Kawandi. Enten Cawandi channel Kawandi kali Kartika channel. Oke. Aku nek nali ibu-ibu wedi kabeh mlayu iki. Oh, mantene kate nyawer iki mantene. Oke, mantene Mas Dimas. Nyuwun apa kan? Jaluk walang kekek mudun Samira. Barita, Mbak. Sekedap niki kula foto riyen. Oke, sampeyan foto rutin. Matur sembah nuwun Mas Dimas. Alhamdulillah. Dimas jaluk walang kekek. Nggih. Kira-kira nek dikei sing karo sing dhuwur ora enak lho ya. Enjen no. Iya. Cak Peti. Gak ngono iki kok. Panjak kan sindene kok gak wawu sih. Modele gak wawu. Modele gak wawu iki panggunge dhewe-dhewe. Ora apa-apa. Ojo angel-angel. Walang kekek mandhap wonten Samira. Nggih. Nggih. Ayo Cak Peti, kene Cak Peti. Bapak Pin, semoga Monggo, mriki. Sampeyan ini mriki kan karo karena sing besane kok ini lho. Karo Cak Diman ya. Ayo Cak Diman. Monggo Cak Diman. Nek Karnawi. Ayo. Ayo berkenan. Monggo Pak Karnawi. Nek Cak Diman. Mas Dimas matur nuwun. Iya, sekolah. Dari mana datangnya intan dari semua dunia. Dari mana datangnya cinta dari mata terang hati. Siapa bisa mengkolong tenda di kolong tenda kaki. Siapa Ayo bisa balik, balik, balik. menolong saya ditolong terima kasih.
sayang aku sirani sing tak sayang aku sirani sayang aku tanggo Pomo